ngaturi pamrayogi perkawis jumenengan. Ingkang kula iguhaken menika rak denandika to, Guys. Adakane tiyang menika yen sampun mukti sok lali. Inggih ingkang paman menika mboten sak mesinipun semenapa. Lajeng sak menika ngrasakaken kula ngaturi pamrayogi ngoten menika menawa mboten lepat. Inggih, kula kinten menawi Bupati saged angetlapaken mboten badhe damel dukanipun Paman Sultan. Upami kula menika mboten ngrumasi tiyang sepuh sampun sagah tanggal jawab tentreming negari Palembang. Oh, kula mboten wonten ginanipun nggih wonten Palembang menika. Saestu ning rening kula menika ngrumasi dados tiyang sepuh lan swargi menika sanget kapitadosanipun karyan kula. Ih kados menapa awrating sesangkin kula. No badhe kula sagahi. Sembah suwun-suwun mekaten. Tegesipun sinten malih ingkang kedah kula tangis-tangisi bab menika kadhawuhnipun Bupati Sukacari. Yen kula colaken ngaten kemawon negaring Palembang badhe damel kados pundi mangke. Ngaten ki mawon. Inggih keparipun. Tenanipun kula namung badhe melahaken. Cara tiyangipun mlampahi ing sasar menika kula namung badhe maringi mergi ingkang sae. Inggih. Iya ingkang paman menika lan kula perlu badhe damel pepadang ing negaring Palembang. Sampun ngaten nggih, nggih. Inggih. Perkawis parkan kula nyagahi. Oh, namung mboten perlu kula aturaken wonten mriki mangke gampil. Oh, ngaten mangke wonten negari Palembang kados pundi wusananipun, namung tenanipun kula sagah. Oh, sembah suwun saderengipun Bupati. Nek anggere pangeran tak pitados kalian kula. Keng menapa kula mboten pitados tentang kula atur kados. Oh, inggih. Menawi sampun saged kula kepangun nyuwun sanes ya inggih mboten inggih Bupati. Dinten menika sampun kalaksanan. Kula lenggah dampar ing Kasultanan Palembang ingkang tampi palilahipun Anggir Pangeran Awangsah. Inggih menika Kanggo rening dampar prameswari dereng wonten ingkang nglenggahi. Kula suwun saking sawetawis wekdal Kang Mbok Ratu Keparenga njajari kula pinangka prameswari saking sawetawis wekdal. Sampun wonten kepareng dalem tansah ngesakaken dawuh Kanjeng Sultan. Nggih. Putrane Rama Ngger Awangsah. Kula wonten dawuh timbalan Kanjeng Sultan. Kajaba jumenenganku sing wis dibiyawarake marang kabeh para nayaka lan kawula. Lho niki. Ing ngarep paman wis tau dawuh kondurmu saka ing pamulangan agung bakal tak pargya. Apa sliramu wis kagungan pamilih tontonan apa lan pahargyan apa sing pancen dadi sarujuning atimu? Inggih kepareng matur, Paman. Estunipun kula badhe ngiras pantes badhe ngaturaken oleh-oleh kula saking pamulangan luhur bab wingi dateng seni budaya, Paman. Kaya ngono. Ya, inggih. Tak parangake. Njur apa sing bakal kunjukake ing sajroning parjan iki, Ingkang nami topeng jantur. Topeng jantur. Topeng jantur menika
angsal kula srawung kalian piyantun ing saking mentaran nalika semanten sami-sami dados putra siswa ing pamulangan luhur jebul ingkang nami topeng jantur menika salah setunggaling seni budaya ingkang inggih sanget tinimbang menawi toplo bandheaken seni budaya ingkang wonten ing Palembang mriki Paman. Dadi sing ngetakake ya wis ana Sampun wonten Paman. Kambuk Ratu Malangani. Jauh dalem. Mbok menawi mangke menika badhe nuju prana. Punalamsah sampun beto oleh-oleh saking pamulangan agung wujudipun tari topeng jantur. Oh inggih. Kula piyambak kok nggih kepengin sanget mirengaken kados pundi critanipun Kanjeng Sultan. Ya ngono ya, Ger. Inggih, dawuh. Rening dina iki kabeh wis sumakta lan sumadya. Nah, perkara pargian sing nganggo tetinggalan wujude topeng jantur saka Kesamu, agi-agi saiki swanoning pasilatan perlu banjur dibiarake supaya kabeh para rayaka padha nima. Sampun wonten kepareng dalem. Iya. Inggih kasinggihan. Kene. Nanti pisan kan ya dalem Nah iki ngersane Paman dados kandhat mula saka iki keparengi Paman Sultan kuwi dikeparengake miwiti topeng jantung. Aja nganti muciwane lho ya. Inggih, Wis kono para nyaket. inggih. Kepareng Gusti. Ya, Kuwi saderengipun kula ngecakaken kesagetan kula. heeh. Ya, Yen wonten kalepatan kula kemawon nyumbunging pangsami. rening kowe iki mujudake tontonan. Tontonan kuwi mung mligi kanggo seneng-seneng. Nggih. Bakal tak paringi pangapura yen unta ana klera-klewing tetembunganmu sing ora bakal meranani atiku. Perlu kula ngaturaken Iya. wujudan kula topeng jantur inggih kados katan menika kula saben nyambut damel wonten pundi kemawon inggih kados katen menika wujudan kula. Iya. Nanging ngaten Gusti, kula menika namung sakdermi nindakaken kesagetan kula lan pancen nggih sampun budaya kesagetan kula menika kados katen Wis balung sungsum. nggih. Iya. Nggih. Ini wujudipun namung kenging dipun mestani maca kandha nyeritakaken lelampahan kula lan kesagetan kula. Dongeng sing ana nyatane. Apa dongeng sing ngaya-wara? Ku dongeng kuwi ana sing dongeng kanthi kanyatan, nanging uga ana dongeng sing mung gethok tular lan ngaya-wara. Nggih pancen mekaten namung kepareng menapa kepareng kula wiwiti kula badhe beksa rumiyin. Oh, iya. Sing mangke critanipun gantun. Sing ganep. Nggih, Dadi kabeh nggih. padha Nggih. maisani kuwi padha marem enggane. Nggih. Ayo napa tadi? Lagi gamelane napa? Kan gamelane ya tate wae. Lendru, pripun? Larane napa? Kok pengen ngerti niku Palembang dereng tau wonten. Nggih niki kabudayan saka Mentaran sing kula gawa niki. Dadi nganggo Cara gendingane apa gendingane? Yen kowe butuh ladrang-ladrang apa? pangkur lombok emak. Oh, Lombok iya, ada lombok. Nggih. Thank you.
Parimbang mriki dereng wonten tangga ngaten. Dereng wonten kamu iki, dereng wonten. Nggih apik tenan nggih. Nggih. Menika wonten satunggaling daya ing Jawi Tengah ing kebak Indonesia ing atilan luhur lanang. Kaya ngono tak sakake. Inggih pareng kula badhe miwiti ndongeng Iya. minangka syarat kula anggen kula maca kandha. Jaman rumiyin negari ngatas angin menika wonten satunggaling narendra gung binetara. Kathah para kawula ingkang setya lan pancen adil para marta. Namung garwa ingkang dados narendra sampun sepuh dipun tilar garwa Prameswari kagungan putra setunggal teksih alit. Kabekta saking badhe nyekapi lan netepi syarat dados narendra lajeng gadah garwa malih ka Prameswari namung teksih nem ayu kinis-kinis. Wah iki narendra sepuh kagungan garwa ayu. Sampun garwa ingkang Prameswari ingkang anyar menika jebul tenanipun boten trima. Sampun dipun jumenengaken garwa Prameswari teksih tumindak ingkang lelemeran. Ratu ingkang sepuh menika wau kagungan kadang nem setunggal ingkang sampun dipun wisuda dados pangeran. Mekaten menika wau yen namung kabekta saking murkanipun garwa Prameswari lajeng kadangipun nem ketarik dados sami tresnanipun. Sak sampun sami tresnanipun nyerening sedaya menika mboten mokal yen badhe njangka dados ratu. Dasaripun garwa ingkang menika wau lelemeran dipun godha dening kadangipun nem saengga damel dertaing negari Sang Prabu ingkang sepuh menika mentala dipun racun saengga dumuginipun Cukup kandamu. Tesih wonten lajengipun. Ayo ora perlu dibacotake. Wah, dipun Ndorok karo rasaku kaya ngono. menika namung cerita kok ndoro. Ayo ta. Nuwun wonten dawuh Setan kowe. wonten dawuh timbalan. Kowe nggawa tontonan ning pendopo agung kasultanan nanging nyorok awakku kowe. Sejatine sapa pawongan iki? Lah iki kula aturi ndangu piyambak paman. Kowe ngerti karo lakon-lakon ning kerajaan Kasultanan Palembang, sapa kowe temene? Sanggar Singgi. Ngerti Katamu sapa aku? Sultan saya. Yo pancen ngono aku. Komas kowe. Ora Umawani kiprah ana ing pendopo agung Kasultanan Palembang, mung kowe ngoteh-oteh karo wadining Kasultanan Palembang. Aku omong opanane. Sak temene sawijining narendra sing kurang tata ya kowe iki. Mula kan saka iki kabeh para kawuling Palembang ana sing setya marang negara, sing ora nayogeni perkara kowe jeneng ratu. Hos nasi boro. Karo iki. Seneng-seneng nanging jebul ngandhut kreneng kowe, Kados pundi kang pendandalem kersakaken paman? Katonmu betih karo aku. Katon sujud karo aku. Nanging
jebur kebatinanmu kowe wani karo aku kowe. Duh, Paman. Kowe ngeneng-ngeneng Patih Sultan Sari ana ing pendopo pargian namung saperlu arep mbukak miyak wadiku. Paman Sultan minangka jejimat kula. Minangka pepunden kula. Inggih, menawi panjenenganipun Paman Sultan menika estunipun duka menika kirang leres, Paman. Sababe Inggih. Awit saestunipun ketang Wapatih Sultan Sari anggenipun nindakaken langan beksan ingkang mawa dedongengan kala wau menika kedadosan ingkang saknyatanipun. Mila Paman rak mboten perlu duka. Menawi Paman menika duka lajeng wonten tetembungan sapa krasa rumangsa. Menika lho Paman. kabeh tak dudu. Lakon sing wis tak lakoni ora bakal tak cicipi lan tak siali. Kabeh tak lakoni apa sing dadi lelakonku. Oh, dados Kula panten sedane ki romo aku sing dalari. Ngerti kok? oh dados mekaten sekali mlon. Waduh, waduh. Menawi mekaten sakamakamat kula kedah bila dados sedanipun Rama. Ratu Palembang aku. Sultaning Palembang aku. Panguwasa tunggal. Ora ana wong sing duwe wewenang kajaba aku. Oh, jepanipun nalika semanten pendami rambujuk mundhut kawibawan ing Palembang badhe penyanyi lenggahe menika jebul namung badhe kangge garan anggep dan sesungaran badhe tumindak sewenang-wenang dhateng kula. Ana ta, Mas? Tak akoni. Kula suwun kalenggahan ing Palembang. Upama iwakku wis ngembuh ning sajroning hatir. Wis ora bakal bisa mrucut saka bebaya pati. Ngerti kowe? Paman, tinimbang kula penyan bondo kados nyaten. Kula rela penyan prajaya. Kula pecah kesanipun tinimbang kula gesang ing nyandang wirang. Isin kula saged jejekaken dhateng tumindak ingkang kirang prayogi, Paman. Kowe ora susah muni kaya ngono mesti bakal tak paten. Kowe mesti tak paten. Nanging wektune durung saiki. Bakal sekso. Bakal tak piloro ning sajroning penjara. Paten, ora usah sebagai penjara. Kang Bupati, Dalam Kanjeng Sultan. sak menika sampun kasaman. Kula jumeneng ratu panjenengan bangsa. Lan ingin dados kepalang-kepalang wonten salebeting kasultanan sampun ditemok. Alam saksi tadi pecah. Patih Sari ugi badhe ontak saking ngomong teng kasultanan. Ingin saking menika kok monggo. Sak menika sami dipun tata murid prayogi. Monggo Kanjeng Sultan. Selamat Patih. Apa? Sarawa panjenengan menika kula wis padhaken kok sajak ngembeng sengkawa. Wonten wigatos menapa Kang Mas Patih? Ya pancen bener aturmu ibune. Inggih. Tenane wae nalika Kanjeng Pangeran Alam Sahrawuh ndene Inggih. aku ditimbali ning kraton marga perkara pahargyan iki mau. Ora mentolo aku mriko. Boten mentolo ing dados pundi? Ayo ora sak mestine to kowe bisa menggalih dhewe. Inggih. Yen pangeran sangga singgih. Kuwi jeneng ratu ki ora nentek. Yo aku ki dianggep apa? Apa aku ki dianggap lempung kepancingan nyawa? Nek ngono aja terus aku ki ditimbali, aku isih dadi patih ki aja to. Wis aku ki terus ora tas diparengake dadi patih wae.
nek meruhi kahananing Palembang kaya ngene iki terus kelingan lelakon sing wis prasetyaku labuhku ning negara Palembang iki wit aku sing timur Inggih. kowe ya isih nom Inggih, Kang Mas. yen nganti wis saiki wis dadi wong tuwa kaya ngene ana lelakon sing ora prayoga kira ya kudu cawe-cawe kok ya tala-tala temen kahananing Palembang Kang Mas Patih. ana apa Dados wedal menika panjenengan kemutan lampahipun sampun kelampahan. iya iya Namung menawi panjenengan tansah kemutan lajeng singkeling penggalih, menika boten saged rampung lho Kang Mas Patih. kok ora rampung kepiye Amargi nyengetono panjenengan menika suwita wonten Palembang. Kenging dipun paripaosaken kuncung nganti gelung. iya Menika mlebeti kalian Ratu Datuk Iskandar nalika rumiyin. iya Lajeng sasedanipun mesinipun Kang Gumantos Nata putra Nur Alamsah. Samenika mboten saged Gumantos Nata. Ingkang Gumantos Nata inggih menika Sanggar Singgih. Panjenengan kok inggih kandel kemawon. Ngendikanipun sauntara aku tak dadi ratu, mboten saged. Kenging dipun paripaosaken ngemot gula krasa legi mboten badhe dipun lepeh malih. Menawi panjenengan namung tansah kandel kemawon, mboten saged tanggel wontenipun Palembang mesakaken Alamsah menika. Kendara cawe-cawe panjenengan. Omongmu kuwi bener ning ora bener. Tembungmu kok malah duka nesu karo aku iki kepriye to? Kok terus aku kok anggap meneng wae iki kepriye? Lah tandhanipun nyatanipun Sanggar Singgih dados ratu panjenengan nggih mboten tanggel. Mesinipun panjenengan saged mitadosaken nek iki tracer-tracer ratu Palembang nggih putra Alamsah. Menawi panjenengan mboten tanggel bab kawit menika mesakaken lho saestu lho Kang Mas Patih. Kowe kuwi ngertimu rak ning dalam kepatihan to. Inggih. Olehku matur ning ngarsane Kanjeng Pangeran Alamsah. Nalika semono kondur saka pamulangan luhur wae wis tak slametake. Inggih. Bubul wadya balane Sanggar Singgih. Wis ngrupi kabeh para wong-wong sing padha tumindak ora sak mesine wujude brandal keju kuwi jebul pancen gaweane Pangeran Sanggar Singgih. Oh inggih. Kepengin jumeneng ratu ana ing Palembang. Inggih Kang Mas. Lakon iki malah tak kandha marang kowe ya. Inggih atus. Ngersa dalem sedo ki jebul sing racun ya garwane. Menika? Iya. Garwanipun Iya, aku ki meruhi dhewe. Nek pancen nemono sakabeh wadi iki tak sidem sebab kahananing Palembang padha nganti dredak. Kaya ngono ki sapa to? Rak yo mung wong ing Palembang kabeh. inggih. Nek nganti keprungu marang sak jabaning rangkah kraton Palembang. Aku ki pepatih. Kok dadi aku ora bisa gawe tentem ngono ki ya sarudi. Wong kawibawanku ki pepatih. Sing tak nggo mulyakake anak garwa ki nggonku dadi patih. Ning rene ngono lakon kaya ngono iki rak aku kudu bisa nutup nyimpen sakabeh wadi. Ning jebul angkara murkane si Pangeran Sanggar Singgih ora kena disayuti meneh. Lah kaya ngene iki. Kepeksa aku mbuka wewadya ning katen iki mau ngono. Inggih. Aja terus apa-apa kok wong lanang diususo. Lah menika ngaten. Sakmenika sampun cetha to? Ya. Menawi manahipun garwa dalem menika awon nyatane mentala mateni garwane dhewe. Ya. Lah sakmenika boten badhe saged dados ratu sak lami-laminipun amarga dadine ratu ki sengko mateni mentala mateni garwane dhewe. Lah ngene ya tak kandhani. Perkara iki pancen tak pikir. Inggih. Tegese aja ana dredah Palembang kuwi. Wong-wong sing padha kena bujuke Pangeran Sanggar Singgih. Inggih. Iki tak irup mboko sithik nek bisa. Inggih. Miturut kekuatanku. Sebab wong sing wis mendem pangkat, mendem bondo, sok mengelingi awake dhewe waton cukup butuhe dhewe. Ya ta? Inggih. Buktine akeh. Bekal-bekal dimingi-mingi dine Raja Brana lan temandang nek sakarepe dhewe dasare wong wani. Inggih Kang. Ora perlu mikir mengko piye mburine, ning pokoke kecekel butuhe ra ngono to. Inggih. Lah nek aku ora, aku isin nek tumindak kaya ngono ki isin. Dadi aku minangka dadi wong tuwa tanggung jawabku ora enteng, ya tak lakoni.
Upama aku dadi Banten, upama aku lebur luluh tanpa dadi upamane. Inggih. Iki nek Bojonegoro nek pancen pepanggiling Jawata utawa pangeran kang sifat adil aku kudu mati. Tak wenehake nyawa. Ning aku tumindak nalisir saka bebener apa kudu wong tuwa. Inggih Damas menika leres pengendika panjenengan. Nah, ra ngono wong lanang teko kudu nesu. Boten menika salah setunggalipun kawula. Inggih wonten ingkang remen kalian bondo donya. Wis atine elek ya ben digelemi amarga aku butuh bondo donya. Nanging menawi salah setunggalipun ingkang pados kleresan menika inggih temtunipun derek panjenengan kersanipun. Mila kula menawi panjenengan menika temen ndak ingkang kados mekaten ngendika panjenengan menika Kamas. Kula lega lila lair batos kula. Panjenengan kedah ngerbat nagaring Palembang. Kados menapa putranipun Alamsah saged dados ratu. Sesana ya ni. Inggih ta Mas. Aku tak sumpah marang kowe. Inggih. Aku ora trimo lalapan kaya ngene iki. Nek negara Palembang dienggo gawe derdak marang kadang dhewe. Nek perang karo sak njabaring negara Palembangmu wis karuan ning ngatek. Dikoi pecah ndodo pecating nyawa entek-entekan iki pancen. Ning nek selaya karo sedulur dhewe iki nek bisa ya aja. Inggih, inggih Mas Pak. Ya ta? Inggih sampun ngerti. Ngene. Putramu nen. Putra panjenengane wonten wingking kula dawuh tata-tata busana dedaran. Mbok menawi panjenengan menika ngersakaken jar wanci-wanci mboten andadosaken dukaning penggalih. Yen perkara dar lan nunjuk aku saiki kaya wis ora arep nutuhake. Kane nggih kedang ngaten Mas. Ora. Mboten dar mboten ngunjuk menika. Aja ngeyel to. Tekon terus jarang ngunjuke ya jenenge piye ora? Berget tenang lho. Dipun cepake ngoyo-yo, dipun damelaken kok ora jarang Kuwi ngunjuk. gampang. Wong urip ki rak ning kare karepe. Inggih. Ya ta? Ora ngerti to. Nalika aku isih timur. Nek poso pirang dina? Panjenengan Iya. sedang dinten. Anger batal mingkok kudu. Piye? Men panjenengan menika lho. Kepiye? Saged aku wis ra seneng saiki. Tenan. Inggih. Ngono aku tindak besiar kowe nesu aku tekan ngono. Jadi kalau mangsa menika. Arah ngono. Wong urip ki isih butuhake Inggih. kesenengan apa wae. Inggih, Kang. Ngene ya ikune. Terus Rokayan pindah iki Pak. putramu wis akeh dinoso. Inggih. Malah rak le sinau rak ya menderek tundur karo Kanjeng Pangeran. Inggih nek Ah. ngoten derek. Iki ngene ya. Aku marah wis kandha to, aku ora nrimakake kahanan Palembang kaya iki. Inggih. Dadi aku wis saged dadi wong tuwa. Wis ben kepriye wae aku kudu tancuk tali wanda prihatin supaya mendung kang ngendangu metengi negara ing Palembang iki enggal bisa padhang. Inggih Mas. Aku ora bakal golek mungsuh. Aku ora arep nanakake bantening peperangan sing ora tangguh mungging Palembang. Ora. Inggih. Dadi wong sing padha lali aku wajib ngelingake. Tenan. Ya. Inggih menika kula nderek remen manah kula mriki ngan paring gawing kados mekaten menika. Lah iya. Ya inggih kok lha inggih lha lho ya. Lah kowe kaya gitu men ngono kaya kok sengit. Kula menika remen menawi panjenengan dalem ngaten menika. Lah iya. Mesakaken Gusti kula Alamsah menika lho saestu. Ning ya. Salah ratu kok ora dadi ratu Bareng menika lho. kerangan kelingan alam sah aku terus kelingan. Iki ora dedak. Kalau menika Iya. Bisa uga mengko njur kepiye ya kahanane tak tinggal. Aku ya anu, tegese kados turun. inggih. Kok terus tak tinggal mau kepiye? Lajeng pengen untar ngeten ki mawon. Nah, iya aku jengkel kok karo wong siji kae. Lagi mesakaken Alamsah ngaten Mas. Nah, iya. Nek wonten menapa-menapa? Iya. Yen ora dipateni, nek dipun Ngene kae. Terus pundi? Mongso boro, nggon ngomong putramu ngayemane aja dilu. Oh inggih, inggih. Aku tak lunga saka kene. Aja kowe nganggep aku lunga ki terus ora tanggung jawab aja. Nggih. Kowe senenganmu ya cerubian wis tuwa. Ngene ya. Mongso boro. Inggih. Saiki tak ilmu. Nek ana wong takon Gusti Pati ning ndi mbuh ora ngerti. Oh inggih. Ya, ya. Ngatos-atos lho inggih, Ampun, Mas. selamat, ya. Inggih, sembah kula ingkang derek panjenengan. Aku bangsa tenang. Nek sama status nggih penggalih sing kaya nanggung ratu ning Palembang. Sama status mugi-mugi yang salah damel ngrebat wontenipun Palembang sama.
nek ora kleru ya iki Kesultanan Plembang ketara. Ketara cakrik-cakrik iki meh padha karo Kabupaten Pati kapara apik kene. Nah kok ketoke samun ana apa ya? Lah ndi pagere kok ora ana. Monggo guru sejati dawuh nek Plembang ana pager mangan tanduran. Malah pagere tak sawang kok tembok kabeh. Ana sing wesi. Malah wis ana sing tunggu barang kae nggawa tumbak kae. Wah, lah cilaka aku terus kelingan alam semono iki. Nek aku mundak mandeg ndodak-ndodok kaya mene, engko gek wong kae salah panompo. Engko didarani aku kewan, aku njur ditumbak. Lho kae kok ana sing mrene iki. Jajal aku tak ndodok ning kene. Perkara ditumbak lan ora ya monggo bejane awak. Tekan papan sing sidhem permanem kowe ngene. Ora ana wong weruh marang aku. Wis. Apa iki ana wong kuwi? Kok iki apa kono sing ora weruh aku? Wes, Monggo aku isih weruh wong. wong edian iki keterangane. Bareng tekan kene rumangsa bingung aku. Bingung iki ndodok nek bingung ndodok. Iki wong gendeng apa tenan Pak ya? Weruh ta aku. Apa pancen saking bodhoku apa kepriye iki? Bodho gemang sinau, sekolah sik ben pinter. Iki kok wong edian apa kepiye ta iki? Ana wong ngomong kok nyantulan iki wong apa? Genah ana wong nok kene jarene ya ora eneng wong dianggep apa aku iki. Aku mau omong wis ora ana wong weruh kono nyambung. Terus aku bingung kok kon ndodok ki perkarane ora kuwi. Ora perkara kon bingung terus ndodok, bingung ki tegese atiku kuwi bunek ngono, ngerti ra? Susah. Yo, Nek susah kok mboten sangga uang sampean kok malah ketese gagah. iki nek tak rasa-rasake wong ki sengkring kok kele nyuwara iki. Ora genah tenan kok iki. Sampean niku lerese sinten? Nah, aja cedak-cedak marang aku. Sababipun? Aku wong sandang penganggo muka ngono kaya wong edian. Anggere nang wong ngomong kok bodho kon sekolah susah kok ora nggo uang. Tekno bodho nek mboten purun sekolah rak selawase terus bodho mboten badhe pinter. Ora kok teges aku ki bodho ora kon sekolah ki ora kok kuwi perkarane kuwi. Nggih. Aku ki rumangsa susah mikirke negara. Ngono? Kula pun ngerti. Ngerti apa? Sing sampean pikir niku kula pun ngerti. Ora apa? Iya. Sampeyan nak mikirake ratune bar mati. Lho, Nggih ta? kok mejanani temen wong. Sing matine niku mboten saka takdiring pangeran. Banjur sing calon ratu nom saiki dikunjara. Loh. Terus sampean dicopot ya ora, dilereni ya ora. Monggo waune sampean niku patih ra nggih ta? Nun sewu menika. Iya kok dadi kowe ngerti tenan lelakon ing Palembang ki kowe iki wong kepiye to? Loh, kula niku ya wong waras kaya ngeten iki. Ning tenan waras. Ning nek tak rasa-rasake kok kaya wong ngerti sadurunge winarah kowe. Kowe ngerti yen aku susah. Mikirake negara, omongmu kowe malah ngandhakake nek pepundhenku ki seda ora krana lah. Nggih.
Kok tenan kok. Lah nggih napa mboten? Kamu omongmu ki kabeh cocok aja njur gembelo kaya. Lho mboten kok gembelo. Pate. Nah nggih kula pun ngertos kula wong edan Lho. Aja ngece kemotor nek wong edan ya termini wong edan. Yo aja dadi atimu ya. Aku bareng tak waspadake kowe kok kaya wong sing ngerti tenan kowe. Ah nggih, monggo anggenipun Mas Tani nanging nggih sak kedapan menika inggih kenging kawastanan Ceples menawi kula batang dhateng solah bawaning tiyang menika. Yo aja dadi pikirmu yo aku ora basa marang kowe. Lan aku mau ngunakake wong kowe sing wong ora tata ning nyatane bareng kowe ngerti kaya ngerti sadurunge winarah tak anggap kowe iki wong sing ngerti tenan. Salajengipun Nene, jenengmu sapa to? nami kula Saridin. Saridin. Nggih. Oh iya. Aslinipun nanging samenika sampun nami Jangkung. Oh, dadi jenengmu kuwi Saridin ya si Jangkung. Nggih. Kok cocok karo kebisanmu? Nggih kados pundi? Ngene ya. Nek pancen kowe ngerti tenan. Ya tenane we aku ki tanggung jawab negara Plembang kuwi. Dadi atiku kok ora trima nek negara Plembang terus kisruh kaya ngono ki, tak kira ora tak aturke marang kowe. Kira ngerti to? Ya. Nggih. Aku saiki percaya marang kowe. Lah, ingkang dipun kersakaken kita taksih kepengin dados patih panjenengan. Yo nek le isih, yo isih ning upama aku ora dadi patih ning waton negara Plembang ki tentrem. Nah, nggih. Perkara kawibawan yen aku ki ya tiba mburi ngono wae. Ning pikiranku, kekarepanku rening aku ki mbiyen sesepuhing Plembang. Kok njur negara Plembang ki kaya ngono aku kaya ora bisa mungkasi gawe. Atiku ora trima. Upama aku njaluk tulung karo kowe. Ha nggih. Marane kowe ngandhake to pepundenku Kanjeng Pangeran Alam Sah kira saiki dikunjur. Nggih. Nah iki, aku iki tenane kepengin nyelametke karo pepundenku. Wong kuwi sing bakal duwe negara. Nggih ta? Upama aku romong kok mesti ngerti ya. Enggak kewirangan. Ah nggih, menika inggih namung Kang wonten ing petang mekaten dumawah leres. Tegese aku kok ora bakal aku arep milik negara Plembang ki ora. Wong ora sak mesine aku ndaku Plembang ki ora. Nggih. Pengen aku sijining wong tuwa, terus ana lelakon kaya ngono mangko aku isih urip, kira tegese aku nek ora cawe-cawe ya ngutah getihku saka Plembang, uripku ning Plembang kok ora bisa gawe tentrem isin to aku. Terus mbudidaya mrih tentreming negari. Iya. Senajan to mboten dados patih nang negari menawi mboten kisruh. Wis trima. Tentrem inggih syukur menawi mekaten. Trima aku. Lah sak menika ngaten kemawon. Menawi panjenengan manut rekadaya kula, saniki apike niku jenengan nderek kula, napa kula nderek panjenengan. Kowe kuwi nek omong sing genah. Lho, patih kon nderek wong kaya ngono. Lho tegesipun anut ning ya aja dadi atimu. Anut mboten. Ha ngene wae saiki ki ora kok derek-derekan. Nek kowe saguh nulungi karo aku. Nggih. Ayo bareng-barengan. Oh, mekaten. Kula mangtedaken penjaranipun Gusti Pangeran Aneh. Ning aku jaganen keselamatanku ya. Nggih, sampun kuwatos, monggo. Rama Sultan keparwa kula nderek seda panjenengan duh Rama. Kula rumaos kadung gesang kula wonten nagari Palembang. Pendandalem tilaraken duh Rama Sultan.
menapa sebabipun gesang kula ingkang tumindak leres nanging kadang melepat awit saking pakatinipun Paman Sanggar Singgih. Duh Gusti, mugi kajabelo nyawa kula tinimbang kula nyipati lelampaning kawibawan Palembang. Bebasaning saben dinten banjir ludiraning para kawula awit saking tumindak nasaripun Paman Sanggar Singgih. Gusti, menawi taksih wonten margi kamulyaning gesang kula, mugi pangeran paringa pepajar, mugi pangeran paringa pangayoman dhateng kula pun alamsah. Pundi Gusti Patih menapa aja seru-seru. Mengko nek nganti kepriksaan sing tungguk gemit cilaka aku. sampun pitados menika mboten wonten tiyang ingkang wonten nggih namung panjenengan. Iki lawang pirsane nika tiyang sami gluntung menika tilem nika. Iya. Ngene ya tak kandhani. Nggih. Kae sing ngono lawange wesi kae nggon kunjarane. Ndira. Terus Kanjeng Pangeranmu wonten klebet mriku. Ayo ning jero kono kae. Dadi kepiye iki rekatane? Sampun mengko nek aku caket kono ora wani ya. Wah, sampun kuwatos. Prayoginipun mangke kori menika badhe kula bikak, menawi sampun kula bikak panjenengan ingkang mlebet ingkang sampun pirsa dhateng priyantunipun mangke peningan jak medal. Oh, wis buka. Wah. Ha nggih, kula menika namung lantaran sedaya wonten ing panguwasing Gusti. Ya, nek pancen kowe iso buka. Bukan. Mesakake aturi ngrencangi. Ya. Innama amruhu idza arada sayan ayyakula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nggih. Tansari iki panjenengan nggih. kersa ngrawuhi wonten ing pakunjaran taksih emo dhateng kula. Oh, nggih. Pangeran Alamsah. Inggih. Penggalihipun kula aturi natakaken perlunipun mangke gampil anggen kula milujengaken. Sakmenika prayoginipun medal kemawon saking pakunjaran rumiyin. Panjenengan kok rawuh wonten pakunjaran menapa mboten ajrih kalepetan dhateng dosa lan lepat kula to, Pak? Nggih. Inggih. Kula menika tiyang sepuh ingkang sampun mangertos sae lan lepat. Mbok menawi kemawon nggih. Lelampan menika saderengipun anggir pangeran menika dados banten ingkang kados mekaten. Kula ingkang tanggung jawab negari Palembang. Nalika semanten kula rak sampun matur. Kula aturi ngatos-atos. Nah, Kanjeng Pangeran pitados kaliyan ingkang paman. Inggih. Estunipun awusananipun kados mekaten. Inggih. Kula rumaos lepat nalika semanten jebul kula kenging apus kramanipun Paman Sanggar Singgih ingkang jebul kepengin dakah-dakah nguwaosi ing Palembang. Nanging wonten mriki kala wau sumerep korining pakunjaran menga tanpa sarana. Sinten ingkang saged amengani wontenipun korining pakunjaran menika? Kula caosi priksa nyinggir Pangeran. Inggih. Menika rencang kula. Naminipun Jangkung. Menika ingkang saged mbikak korining pakunjaran. Piyantun ingkang wujudipun mboten pokro. Nggih, namung sampun sura-sura mangke ndak mireng. Kula piyambak rumaos ajrih. Menawi ngaten kula kedah. Kula pun mireng. Menawi ngaten kula kedah nilakaken panarimah. Nggih. Mboten wonten awonipun. Kula Kanjeng Pangeran. Ya aku nilakno gedhe ning panarima. Kowe tetulung karo aku
ingkang sekawit aku dikunjara nanging saiki kowe bisa ngluwari aku saka pakunjaran. Banjur kekarepamu piye kowe wani ngluwari aku saka jroning pakunjaran? Apa kowe wani tanggung ing sabajute pawongan? Kula mboten kok sumagah. Kados mekaten menika namenipun sampun sumadya dados tataan, dados wonten gempel utawi dekokipun kula ingkang nanggel. Aja sembrono lho pawongan. Bener kowe aranmu Saridin. Inggih, samenika sampun nami Jangkung. Oh. Nami alit kula menika Saridin. Jangkung? Inggih. Kowe aja sembrono lho. Paman Sanggar Singgih kuwi salah sawijining wong ingkang pilih bobot, pilih tanding, sugih kasekten. Yen mung kowe wae ya ora teges aku ngino. Inggih. Engko yen nganti kowe katut luput kaluputanku. Apa kowe mengko ora ndadekno dukane Paman Sanggar Singgih nek kowe cilik dipiloro gedhe dipateni, rak kowe itu sing kapitunane? Kula aturi pitados Kanjeng Pangeran. Gusti ingkang Maha Adil menika mboten ngijabahi tiyang ingkang tumindak dhateng penasaran. Dados menawi dalil Jawi mekaten Suradira Jayane ngrat lebur dening pangastuti. Pundi nggenipun tiyang tumindak Jubriya? Kula yakin kula pitados menawi mboten badhe saged lestari Kanjeng Pangeran. Oh, kaya ngono. Yen ngono kowe saguh ngayomi aku. Inggih, kula sumadyakaken ngantos tumetesing rah kula ingkang pungkasan Kanjeng Pangeran. Matur nuwun sadurunge. Anu lajeng kados pundi wa Patih? Prayoginipun ing salajengipun wa. Tiang kedah budidaya. Menika dados kewajibaning manungsa. Senadyan kados pundi kemawon nggih. Sakmenika wonten pakunjaran. Langkung prayogi medal rumiyin mangke rembakan malih. Monggo medal saya pakunjaran. Monggo tenangan monggo. Hei, mandek! Ayo mandek! Bunga hatimu Alamsah. Kowe bisa lolos saka pakunjaran. Inggih, Paman, mesti kemawon jer kula menika mboten tumindak lepat nang panjenengan tumindak sewenang-wenang, Paman. Oh, ngerti Kula aku saged saiki. pikantuk pitulungan. Wong sing tumindak bener kuwi mesti ana sing mitulungi. Menika ketang wujudipun mboten pakra piyayinipun ning menika ingkang ngayomi kula. Sakarepmu nggonmu bakal ngucap. Aku ngerti Alamsah. Gedhe pikirmu marga kowe dibuntuti dening Kakang Patih. Iki mboten badhe dura iki. Caleng boloten kowe ya. Patih Sultan Sari. Guyu. Sakarepmu oleh memucap. Waton lega atimu ki wis marem kowe. Kowe sing njebol pakunjaran nggawa mlayu Pangeran Alamsah. Yo koncen tak dodo. Kowe Sanggar Singgih. Aku rasudi nyebut yen kowe sawijining sultan. Sakarepmu. Saiki mungsuh mbingsuk mungsuh kowe kawan. Iki mungsuh iki wis adu arep. Kabeh para prajurit aku ngajak kanca wong dudu pratu aku. Dadi nek kok terus-terusake lelakonmu sing murang tata kaya ngono iki lebur tanpa dadi apa piye ta Palembang. Ngene Sanggar. Nggih. Aku pamrih becike. Aku ora ngajab akeng banten wong-wong ing Palembang. Aku minangka sesuping Palembang butuhake tentreming rega Palembang, aja ana banten kaya sing wis-wis. Nek pancen kowe ora kepanjingan setan, ora kepanjingan iblis, kowe kudu eling. Apa kowe kurang mukti ning negara Palembang? Apa kowe kurang wibawa negara Palembang arep kok untal kowe setan? Tak upamake aku nyabrang kali wis tekan tengah. Aku bali kebus mbacut iya klebus. Mapan wadiku kabeh wis kewiyak dening kabeh para nayaka lan kawula ing Kasultanan Palembang. Arepmu bakal tak bacutake. Rawe-rawe tak rantos malang-malang tak putih. Oh, loro apa?
Kowe kere elek. Ojo melu-melu ning matyaning peperangan. Semikir saka kene. Inggih, sembah nuwun. Dadi jeneng kere kok dipilihke sing elek. Nggih, bares niku ngeten lho. Kanjeng Sultan Sanggar Pamujaan. Lho, Sanggar Pamujaan. Ya, jeneng Sanggar Singgih. Oh, inggih. Nuwun sewu. Leresipun ingkang mbikak kori nika wau kula. Oh, kowe to. Inggih. Wujudmu ora pokro sandang penganggung ora bejadi. Nanging kowe cuman toko matur ning ngersaku yen kowe sing buka pakunjaran. Wau pendingan dalem dawuh tumindakipun Kanjeng Pangeran menika dipun buntuti Yana Patih Sutan Sahari. Lah Gusti Patih sing buntuti, kula sing ngendhasi ngoten. Dadi buntute papat, ndase niki 9. Kowe aja blanyungan matur ning ngersaku. Sakwise kowe ndodo marang kabeh lelakon iki karepmu arep apa karo aku? Ha inggih, mesenipun ingkang taken menika kula sampun panjenengan. Napa sampun sampun kerasan dados sultan menika? Wis tak karepake. Ora bakal tak ulungake sapa wae panguwasa ing Kesultanan Palembang. Ngerti kowe? Inggih, menawi Gusti Patih kula pitados menawi kawon kalian panjenengan. Nanging nggih, rening kula sampun ndodo, kula sumadya badhe asung pitulungan kalian Gusti Patih. Tinimbang kok dadi patih kok mesake aku. Lunga ya ora ana sing ngurusi, ora tau entuk blanja. Wah, kongas kowe. Suaramu ngabangake telingaku. Mongko kowe wong sing ora wujud. Nanging gedhe suaramu, gedhe sumbarmu. Aku ora kaget, aku ora ulap ngadepi wong sing gedhe sumbar kaya kowe. Kula nggih semanten ugi. Upami bebasan panjenengan saged njara langit, nanging nggih kalian kereawan menika cobi-cobi monggo. Wani tenan kowe karo aku. Ora rampung nyawamu kowe. Lah, ayo kamu. Monggo. Kowe opo aku sing mati, Pun sekecaken pundi sing dipilih. Monggo mangantem. Ojo iten. Saking guri napa saking ajeng. Mang milih. Iki opo iki, Lho, tak tawani pedang kowe beleng wae. niku ngeten lho Kanjeng Sultan Warneng. Sampeyan mboten susah ngantemi kula. Angger sampeyan niku kuat njunjung klapa kula niki mawon, kula kawon kalih jenengan. Wirang. Klapa kalih niki lho. Wirang aku. Aku satrio. Aku peperangan yen ora kok wales aku isih. Yen pancen padha prawira kowe karo aku, ayo wales senang. Oh, inggih. Kula inggih semanten ugi. Wis dadi wong niat wani nataki nggih kedah ingkang sayektos. Samenika rening panjenengan boten purun njunjung dhateng klapa kula. Cobi mang tampani klapa kula niki. Ayo tamakno legane ati kowe. Lah monggo. Sedulur Jangkung. Pun wangsul Kanjeng Pangeran Sanggar Singgih. Kok wangsul kepiye? Wangsul dateng jaman kelanggengan. Tembungmu kok kaya nganane wae. Ya wong digdaya iki panjen Pitados kula. inggih Patih. inggih. Wah, Wontenipun pawongan nami Jangkung menika jebul sekti saestu. Menika inggih anu kok. Gusti Patih menika inggih dereng rampung, menika taksih wonten sumbering perkawis menika taksih wonten. terus kepiye ning aku pancen wis percaya marang kowe. Iki lelakon iki kepriye bisane tentrem Palembang? Nggih taksih wonten bebanten setunggal malih menika. Sapa meneh? Lho, kok sapa meneh mesenipun langkung pono panjenengan. Gusti iya. Kanjeng Sultan Sepuh menika garwanipun rak garwa sambungan to. Ya kelingan nganti Ah, kabeh inggih, turun aku. menika Iya. asmanipun ingkang Supe kula. Ingkang garwa sakmenika. Sapa to nggih? Anu Kanjeng Ibu Malang Rani Lah menika Oh, kelingan aku nganti wah ya wis pancen kaya menawi menika dereng sirna, dek kenging dereng kenging kawastanan anu purna lelampahaning Palembang utawi dereng badhe tentrem. Jalaran manut reh dawuhipun Kaya ngono. Sunan Kali pager mangan tanduran menika inggih menika.
Kanjeng Pangeran piyambak menika pageripun mesti ning njaga negara, dumadakan malah badhe niyungaken negari. Kapara piyambakipun sumrakah kepingin dados ratu mekaten. Oh kaya ngono. Ya sedulur Jangkung lan prayoginipun Wapatih. Inggih nggih. Menawi saestu sumbere perkawis menika dhateng Ibu Malangrani. Ketang kados pundi kula ugi tegel dhateng Ibu Malangrani. Nggih ngaten nggih. Mangke kula badhe murba iki. Menika monggo kemawon rening menika inggih kapetangi.